Bismillahirrahmanirrahim. Niku masyhur teng kene hadis sitan kanjeng Nabi badhe salat zuhur kila asar. Tapi kula setuju zuhur. Kula seneng riwayat sing rondok potensi wong lali zuhur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat zuhur rong rakaat kondur damai mawon ya rong rakaat. Ya sahabat sing beling-beling seneng, wah cocok ki zuhur model anyar tadi. Kalau kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansuh. Jadi kalau kemarin-kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti nopo? Nasah nopo? Jadi sahabat yang beli-beli gak rokan, alhamdulillah. Jadi sholat dhuhur gak 4 rakaat tapi nopo? 2. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat sing berperadaban semendel ae. Takok ya ora wani, janggal ya ora wani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, cara mriki nggih, sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer, sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur digelari Dzulyaden. Mbok tangane kan loro iku usil wae sahabat itu terkenal napa? Usil. Langsung takok, "Ya Rasulullah, aku sholati sholat amnasita." Niki sholat model anyar apa pancen jenengan lali? Niki sholat model anyar apa pancen jenengan lali? Lah piye nek jenengan mau sholat mau rong rakaat. Mungkin maca hadis iki mriyang kanjeng Nabi omong-omongane itu bantah-bantahan barang. Ora bi harfin mubinin aw harfa ini walau ora bantah-bantahan kelas dadi ora sekedar kanjeng Nabi balik malih, balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhep dikonfirmasi. Oh jenengan salat nomor 2 rakaat dari Dzulyaden. Dan Nabi takok. Wong Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarosane ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Kula nu apa redaksi hadis. Ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar Abu Bakar mau kesempatan dijawab ke iya ya Rasulullah. Tadi jenengan sholat hanya apa? 2 rakaat. Kanjeng Nabi damai. Langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar. Ditambahi malih 2 rakaat. Mboten nambahi, mboten baleni papat, mboten nambahi ditambahi. Pokoke yang fikih gak salah rati. Pokoke nek hadis kejadiane Nabi namung nambahi napa? Iku bantah-bantahan barang wis macam-macam. Akhirnya walhasil lah, pokoknya nah sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya ora iso, pokoknya ngono iku. Lah iya Kanjeng Nabi ku ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali, ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali ku omongan ra batal. Ora ngono sholat lali wis ditutup sebelah mok karek nambahi. Berarti Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Di bola-balik kan Nabi sholat lali, di bola-balik itu tadi makuntu ansa walakin unasta li asudna. Aku ora bakal lali, tapi didesain dan gawe nopo sunnah. Jadi banyak sunnah-sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa, ditakdir nopo. Karena kan ada di kiai keliru-keliru, alhamdulillah, aku memang desain itu nopo. Tapi orang ben dadi sunnah itu mempertegas status yang ngono iku lagi. Nah. Tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat nopo. Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluargane, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten. Beliau sampai nggak tidur, apa nggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Wah itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu nggak boleh junub. Orang puasa itu nggak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus melangkahi subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus sehingga itu tidak apa-apa. Wah terus setelah itu sampai dengar Rasulullah marah-marah. Aku didadekno Nabi ben ki anut aku sithik-sithik mbek khusus. Dadi aku dadi Nabi ben ono. Kok tidak iki malah napa? Lah nek ono ijazah nek khusus dibodoni. Orang beruang tak ijazah iki. Berarti orang beruang dibodoh. Go ilmu itu iso ditampa nak mutawatir, dikonsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa mutawatir, diakoni wong akeh. Jadi nak ijazah ada khusus berarti rodok bodoni. Mergo ora iso dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa? Khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kayak diskon, tapi yang beruang itu ngomongin ngono. Paham? Nah, terus kedua sing beda kula mbek tarekat-tarekat lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh ya wong Islam sing waras. Niku kudune nek Allah janji niku nggih dianggep iya. Kula baleni malih ini penting sangat kita korup Allah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Di misale Allah dawuh ning ngene Quran, sale wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoknya walhasil nak ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoknya Allah nggih pengumuman wong sing dosa nak salah njaluk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kula mboten seneng to rek. Kula lho. Ndak repot nangis bareng, Pak. Selain kula ra duwe sanad iku, kebetulan kula ra duwe sanad bangsa napa nak? Kitab kula gini iki, kitab sing guru-guru kula nganti Rasulullah niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit, bareng delok langit, riyen numpak unta ana sing digonjakno, bareng delok langit muni astagfirullah kemane. Bar iku guyu. Lah sing ngojek takok, jenengan putih to bar delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali, kira tak takok, dhisik aku tau digonjakno Nabi. Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kanjeng Nabi jawab, mergo pangeran ku guyu. Cek apike kawula ku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawula ku roh nek aku nyepuro dosa terus dekne napa? Nah ono bar istighfar ora nangis iku ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur ku amdan, kula arogan ku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus ku amdan. Kula riyen guru kula adalah seneng guyon, bapak kula bisa seneng guyon. Bapak badhe kapundhut iki guyon. Bapak nu ora kapundhut yakin ape kapundhut iki guyon. Jadi nggih guyon nganti kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih, sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih nopo? Yo ngape mati mbok dakok ning rumah sakit bareng, nek rumah sakit iki kula opo jero. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lha aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho eling donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi isih sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja, ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti nah aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sehingga ora mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi nopo. Lalu kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar napa guyu. Pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dadi kamane pangeran sing gawe pengumuman mesti napa? Iya. Ya tapi tarekah kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru to nggih, Pak. Tapi kebetulan saya itu ndak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akeh nang jaga roh. Lho boten iki karuan lho nggih. Kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali? Aku dhisik ku ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki jare niru guyune pangeran. Engko kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai badhe ngaji niki, tapi nek sampean dianggap aneh, guyu-guyu dianggap wong edan ya. Pokoke aja nangis, pokoke aja napa? Aja nangis. Tapi nek adate sampean nangis, kula ya ndak yakin mesti krana dosa. Botak jatuh tempo. Lha wong nangis ora ana jaminan ngeling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara mata, cara penyakit itu pun kronis, pun napa penyakit sing campur-campur apa ten? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dijujuk dihormati terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mek wedi dosa dhuwur ndi. Kok dijatuh kok jare sapa? Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji, ra sido tawaf, mbek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur di. Isin. Jujur. Lah pangeran pirsa, air mata buaya ora. Lah iya misale sampean ki terkenal diundang pidato gak sida mergo ana isu gosip mbok kowe salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sida bodoni wong, lah pidato bodoni kan ora sida bodoni wong. Misale pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita, ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dekne acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngritik calon pemimpin, calon bupati. Kiai ini santri kula sering ngaji besok. Takok lho. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi dipasal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takoki lagi susah ta ora. Susah betul Gus. Lah nek tak paham susah perkara contoh salah template. Lah sing perlu diistighfar iku ya susah perkara gak sida untuk salam template. Lah iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasaf niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling seru. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah ana Mekah. Mbok jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah iku tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpul bainal khilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek aku. Lalu jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing dijare iku kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah sopan. Wong sak aku wae kok entuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh ya. Sajane yo aneh juga. Nggih, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur. Wani, mergo yakin ibu gak apa-apa. Mangan ning gone piring ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit yo wani. Mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu gak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nek ora dibukakno yo ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Sopan. Mangan yo ngono, berhubung ora urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira bom tersinggung ta ora? Lho iku sopan tapi malah menying. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Malah kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lu kuwi ora wong kasapan nak nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, ora ruwet nemen-nemen. Paham ya? Lho kayak saiki kowe mbek mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang napa? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Ah, dalu-dalu mame tok tok, "Assalamualaikum, Ibu, angsal mlebet boten?" Bareng dibukakno, ibu mbek turu, "Niki kula lesu badhe dahar, angsal boten?" Ibu nganggo jedinge pamit meneh. "Nyuwun sewu, badhe teng kamar belakang, angsal?" Lho, kira-kira bohong tersinggung tuh. Dan saat tersinggung mesti bohong, kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah, Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau jadi kiai, ya, tenang-tenang ngomong, ya tenang mawon. Mergo saking yakin kula, nek Allah niku dat sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mungkin sampeyan nak roh hadisnya kadakno kula. Paham? Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musalsal ila Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau di aliran sesat jelas gak kita apa itu sahabat saya Muhammad ya mau kitab nih, wong alim-alim mau kitab nih. Dan di antara isinya bar istighfar napa? Guyu. Ayo ora sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lho, iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune pengen ya apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Ihya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda, dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan, dia masuk neraka. Di neraka itu saya wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, "Eh malaikat, pemuda itu ambil, masuk no swarga." Bareng dimasuk no swarga, takoki mbek Pangeran. "Lho, kowe nang neraka wis wiridan ya Hanan ya Manan." "Nggih, Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka nggih neraka, muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jenengan sing layak dipuji." Nah, terus badan niku Pangeran beda. "Yo, eh malaikat, terno nang neraka." Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Sempat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. "Kenapa menengak barang?" "Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya, jenenge Pangeran itu api, karena itu ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku mlengak niku aneh wae. Maksudnya kok Tuhan saya kok begini ya, maksudnya." Lah, niku Pangeran terus muni ngono. "Sodaqta, kowe bener. Aku iku ora bakal ngene." Akhirnya tidak kok keluar. Ya. Wah, mau kira apa itu kok neraka mlengak. Yo. Tawari carane mlengak. "Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing kono kula mlebu napa? Tapi kan kadung ati cilik. Jadi tapi telepon neraka, Gusti, maca dosa kula kathah." Malah diblesin malah. Makanya itu masyhur ya, masyhur hadis-hadis sahih, ana inda dzanni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng Pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula mboten sombong. Kula nu ngaji di guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon be Pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be napa? Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. "Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa?" Ya, sekali Nabi ya, "Ya Allah." "Allah sendiri itu tidak malaikat?" "Tidak, Allah sendiri." "Ya baguslah kalau gitu, mulai." Barang mulai aku kaji Nabi, ya takok isa iku piye, takok ngono tok terus mulai ku piye. Barang mulai ditakoki kaji Nabi, alah aku dijuk mulai. "Baguslah kalau Tuhan sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat nemen-nemen ya dikai mangan. Aku ya ora soleh-soleh amat. Digasan yang bumi ya baik-baik. Baguslah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja." Lha kok Nabi guyu. Kenapa ahli swarga ya delok ibu. Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijawab kan Nabi, "Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau gak ajar." Mulane wong nek dihisab malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Wah, dia ku gawe nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrujet ora dipikir. Pokoke elek. Akhirnya elek napa? Repot. Lho, nak Pangeran kan detail. Ngendikane Kanjeng Nabi, inna wa tajawaza li ummati ma haddatsa bi anfusaha ma lam ta'mal aw takallam bi. Nah, Pangeran oleh ngisab detail. Bareng nglakoni elek didelok iku sengaja ta ora. Terus dienteni sampai 1 24 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Jadi kan nak Pangeran apikan. Lho, kula nu apal hadise. إن الله تعالى يبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل ويبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Dina rino rukin dosa. Malaikat nyatet ya. Malaikat itu kuat, wes sekali salah. Catat ya. Nah, nek Pangeran gak dibarosi. Alasannya Pangeran nak menawa kok istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis sohail dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak Pangeran itu merasa sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja, mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri. Jadi. Mulai deh nih. Lagi jadi kan bingung piye, tak ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lalu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena ben roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki jek kepengin golek hadis sing bangsa nangis itu wong ketemu, paham. Jadi kula wis salahno nak hingga detik ini masih pakai guyu niku, pakai guyu. Mbak nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh to, Mustafa roh ora roh kuwi aneh. Ya aneh. Mboten iki tenan, mboten iki. Paham ya? Nah, Mustafa roh kalau iso wae Gus Pak karo nak aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh roh tapi salah makna ya, Gus. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng Pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka secara mantap tak jawab baik roja, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin والذين آمنوا أشد حبا لله. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sehingga dadekno wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, nek aku ditakoki, apik di roja mbek khauf, arep-arep Pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik roja. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai. Kalau lah jadi kiai ya yakin salah kula nggih ada. Tapi kalau yakin akeh apik kula, BPD mawon kula. Kula ngerti tiyang, Gus, sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar sedina ping 70 nggih, alhamdulillah kula ping 100 pokoke tak luwahi. Malane tenggene Quran yo إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله napa أفواجا فسبح. Mongko maca tasbih sira بحمد ربك lagi واستغفر. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah فسبح بحمد ربك. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane Pangeran. Nah, nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan Pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis, wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabaikan. Misalnya orang soleh tau dosa kan eling terus ini. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takmir, kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah-salah ana catatan iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Wah, ben catetane kalah akeh. Pangeran nak hitung poin nabi poin. Orang mau lebih baik dapat begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyek Ruhin misalnya. Tapi kan ganjaran kula akeh, lah cah bodoh tak pinterno. Oh, mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyek Ruhin wong kritengnya ora gitu. Misalnya lagi duitnya, misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan, dia kesalahan jadi. Ditulis. Tapi misalnya akidahnya Rukin sesat, diselametno Bahak. Atine Rukin rusak diresikno. Wah, niku luwih kathah. Oh, jelas niku wis jelas mun anu yakin aku apa? Yakin. Apa meneh jelas-jelas teke Quran man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihah. Jadi nang nyarukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah, malah ra badhe meneh. Pokoke deposit kula wae. Pedi mawon. Lan kula mboten nate jadi sepuro rohen mboten nate. Tenang mawon. Masih ora disepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena jare wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apik kula miliatan terus nggo nyaur rukin mok 10 poin kan. Nggih Gusti ikhlas kesane didamel piyambak. Kersane gadah sah. Pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iku ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak disubuh. Saiki Imam Ghazali lha nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir, nganti umur 60 tahun kafir. Nganti umur 60 tahun kafir, untuk wis kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat subuh. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe iku direzekine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tuwa umur 60. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, maghrib. Lho soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu yo eling hidayat yo kasus sing maujud utawa hadiah sing mau. Kan gak fair, mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misalnya Rukin dadi buruhku, terus dia mutungno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Rukin mau ngeleng-ngeleng nyentakku tok. Mandene ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatif. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham ya? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus itu. Mboten niku mboten guyon. Nah saiki wali-wali nah cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur, iku setan. Ini kula nyuwun Bapak, di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan, iku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki ya maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ora mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal salah yang mau, salah tayan mau. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih. Tapi aja koyo kanca kula dikonco sak kantor kurang ajar. Ini anake kiai nak kerja amburadul. Ya sugih, duwe miliaran. Kerta kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhiru. Jadi saya kalau sebelum kerja itu gak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan nggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang yang kerjanya ngawur. Jadi alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih. Jadi orang ini orang sudah domo, sudah bilang. Jadi. Tapi segebu sama sih gue ya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhannya jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan atau iya. Lha kurang ajar, yen anak kiai sekali nakal repot. Nakal ana dalile, Pak. Ya kuasa sugih tenan sih. Mergo dekne babal kedua ora dadi alasane sudah bilang sama Tuhan. Orang omni sudah dongo, sudah nopo? Tadi sudah bilang Pak Bal saya kalau wa in kana khobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak Bal, sudah disucikan. Mergo alasane sudah bilang, sudah apa? Kacau kan. Disalahno ya ora kena, donga iku ana tenan sih. Donga iku ana napa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kolilan pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang kopisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Iki apel lah, itu namun yang pangeran itu. Jadi tiru tapi jangan nabi. Jadi kula suwun gitu, kula baca di beberapa kitab. Wong hubungane mbek Pangeran ngeling-eling hidayah. Kula nate pidato di depan para kiai-kiai alim, wonten tiyang mati terkenal tiyang nakal. Kiai kula pidato ngomong. Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alime sahabat Ibnu Abbas, alim-alime sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. قل ucapno sira Muhammad للذين كفروا maring ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafir ku. إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Sekali mereka mendo sangka kafire, يغفر لهم ما قد سلف. Pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. وعندنا أرجى آية في القرآن هذه الآية. Ayat paling iso diharapkan itu adalah هذه الآية. Ya wong kafir tengek wae, kafir puluhan tahun gara-gara iman. يغفر لهم ما قد سلف. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik di rezeki iman. Jadi kita kudu duwe roja. Paham ya? Jadi kula kepengen lah. Pokoke jenengan rojake sing dhuwur. Mau jenengan ditedbir murid kula. Nah, sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya anut anak sing nangis. Ya tapi kan kula sebagai guru mon fair ya, dalilnya jelas, kitabnya napa? Jelas. Nah, guru sampean dudono kitabe wakeh, iki bukti. Gus Baha salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jembor nang ngono, tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kula jamin niku kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya خروا سجدا وبكيا, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut ora di sepuro ibu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Hak jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Jadi karena ayat Rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Kamane muji kita itu ra iso jeduk nih. Mulane muji sing ra iso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. وعظيم سلطانك. Terus Kanjeng Nabi ngredakseno لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin كما أثنيت على نفسك kaya jenengan muji teng dzate jenengan tiyang. Ya. Sebab itu semua redaksi hamdun itu dijedukno. Berhubung hakikate ra iso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Jadi sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib pem di sepuro ta ora, anak itu sampean ra usah. Pokoknya harus istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti kowe husnudzon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek boten, krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya?